diajeng kalau tak mimik dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enek sing salah to, Nduk? Sing bener apa? Kowe aja ngelokne aku kowe. Mbok yo ngeling ngono, cilikane dhewe mbiyen mbahmu menine bismillah apa semelah. Lah yo nyapa nyalahne aku? Ngaku nerokne mbahku Bismillahirrahmanirrahim. Lah aja maido, Nduk, senajan wujude semelah ning nek dienggo nyuwuk bocah yo mandi iki. Nggih napa mboten? Lha saiki fase bismillah nggo nyuwuk ra mandi belas ya, Nduk. Bismillah kalah karo semelah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Woi iki mau sedotan to, Bae? Anjay.